tiang sing perban aduse tiang sing gadah perban itu pripun. Iku nek boten dipelajari saestu boten paham akhire udune boten sah apa salate boten sah. Misale tangan kula jenengan kebiasaan kacok terus biasanya diperban. Udune pripun? Biasane nek ngene wajahe kok perbane berarti kok. Lah niku udune pripun? Napa teng wajah, teng tangan, napa teng sikil, napa teng kene anggota-anggota badan sing lindu-lindu. Niku enten tata cara sing sifatipun fardhu ain. Wajib kula jenengan paham masalah iki. Iki urusane thaharah, urusane sesuci, urusane wudu sing hubungane karo sah salat kula jenengan. Pertama yang badhe kula bahas niku masalah perban sing wudu. Agus nggih. Ngeten. Pertama perban sing enten tenggene anggota wudu. Mbok teng wajah, mbok teng tangan, napa tenggene sikil. Niku kok misale dicopot mboten bahaya lan penyakite. Nalikane wudu wajib dicopot. Nalikane wudu wajib dicopot. Nek perbane mboten nyebabake doror bahasa fikih. Lah doror bahaya niku lho. Mungkin nek dicopot warase enggak suwe. Itu termasuk ora usah dicopot rapopo mungkin enek toto-toto. Jadi mungkin perban itu penting. Mergo penyakitnya nemen kudu diperban, nek boten diperban kuwi malah bahaya. Lah sing rentokne bahaya boten kena banyu. Niku kudu boten kok sembarang. Siwayu tamatu fi khawfi madukir napa kaula adlin fi riwayat. Kedah iktiman itu gegendolan. Gegendolan itu apa? Nyekel pendapatnya wong sing adil ing dalem nerangake babagan masalah penyakit kula jenengan kuwi nek kena banyu bahaya. Perbane ra oleh dicopot. Kaya ana temen sikile niku sangkal putung nemen akhir diperban ya ora oleh. Misale ngoten. Nek kebiasaan cilik mulai terus dikei napa? Biasanya ditugasne tancoplas. Lah niku wajib dicopot. Kok wudu nganggo tancoplas ya niku wudune boten sah. Lha wudu. Mulane ngeten. Kaifiyatu wudu iso dijadira. Dalam bahasa fikih wong sing duwe perban niku jenenge sahibul jabirah. Perban niku bahasa Arab jabirah. Sing perban jenenge sahibul jabirah. Carane wudu pertama enten gangsal carane. Pertama yang tawaddu hatta yasla ilal qudri alladhi alai sakit. Misale perbane iki teng tangan. Perbane misale teng tangan. Wudu biasa wajah, terus ketika tangan iki diwudoni kudu dibasuh. Lah, sing gene perban niki nek sik kena banyu, iki kudu diusap, banyu diusapne. Banyu diusapne tenggene perban. Banyu diusapne. Mboten digrujuk mergo bahaya kena banyu tapi apa? Yo tangan ditelesi terus dibasuh, diusapne. Mboten dibasuh kudu diusap. Nomor kali ya tayamum anil jarhi tadi. Kudu tayamum. Jadi wudune dipindho ya wudu ya tayamum. Mergo niki urusane kalih tayamum gantene wudu. Niku enten kewajiban sing jenenge tartib. Lah tartib iki piye? Tayamum mboten nganggo tayamum, enten panggonane. Misale kula contohne. Perbane ning tangan. Nek perbane ning tangan berarti wudu mbasuh wajah dhisik. Bar basuh wajah, lah iki tangan iki berarti apa? Tayamum. Boleh basuh tangan dhisik lagi tayamum, utawa tayamum dhisik lagi basuh tangan.
Cuma sing apik tayamum dhisik lagi mbayar tangan supaya apa kobar tayamum medine bleduke niku dibasuh tangane kok misale perbane ning tangan. Lah piyambake tayamume sadurunge basuh wajah, mboten kena. Mergo napa? Tayamum niku lak gantian saka anggota sing luka manggon ning tangan. Lah tangan niku ning gone urut-urutan wudu basuh bar basuh bar tayamum terus wudu tangan diterusne sirah, terus lagi diterusne kuping sunai terus sikil. Saat ini lukane teng sikil. Lukane teng sikil iki diperban sikil. Piyambake wudu wajah biasa, tangan biasa, sirah biasa. Lah bar sirah kuping, nah iki terus tayamum. Ganti saka anggota luka sing ditutup perban niku mau. Badalan anil jarfi. Lah wis bar tayamum terus napa? Dibasuh anggota-anggota kabeh sing sehat, iwak basuh ning gone sikil. Iku carane ngoten. Lah niki ngapunten. Jarang sing pelajari iki mula sikile perbanan, tangan perbanan, wudu ora dijupuk perbane nggih mboten tayamum. Mun nate tayamum panjenengan saurip. Dereng, ibu-ibu nggih dereng. Nate mboten sikile tangane perbanan. Nate, tapi ora tayamum. Mergo mboten niki bahasa niki sahibul jabir. Berarti mboten tayamum wudune mboten sah. Mergo napa? Jenenge wudu mun kita bakas kabeh anggota sing wajib dibasuh kudu kena banyu. Lah sing luka diperban jerone lak mboten kena banyu. Lah mergo mboten kena banyu kuwi kudu diganti tayam. Niki jarang sekali niki dibakas, jarang sekali disampaikan. Kula kadang ngertos wong salat itu jempolane perbanan, tangane perbanan. Jane kula nggih batin nek ngomong ya ora penak, iku sakjane peminter. Nek liwat ngaji ngoten lak penak. Mboten ngeneki sinten-sinten niki lak bakasane ngaji. Iki kersane bahan benjing nek kula jenengan perbanan. Nggon anggota wudu kuwi wajib tayamum. Lah tayamume ning ndi panggonane? Ya sesuai urute wudu. Nek lukane ning tangan berarti tayamume bar basuh wajah. Nek lukane ning sikil berarti tayamume bar basuh kuping, rambutnya terus kuping. Nek lukane ning wajah iki penak tayamum dhisik ora apa-apa, mergo dhisik dhewe. Saged dipahami mboten nggih? Benjing-benjing nek keblesah kudu diperban, nek dokter sing perban misalnya wajah maupun tangan. Lah sing repot niku lukane manggon kabeh. Wajah enek perbane, tangan enek perbane, sikile ya per. Iki tayamume ping 3. Tayamume ping 3. Sing wajah ya ditayamumi, sing tangan ya tayamum, sing sikil ya tayamum. Misalnya jenengan halah kok repot-repot men. Ya monggo. Lah tapi nek niku secara syariat wajib berarti wudune mboten sah, salate nggih mboten. Nah, itu saya nomor kali. Jadi kudu sing difahami itu lho Pak, tertib. Lukane ning tangan tayamume bar basuh wajah. Lukane ning sikil tayamume bar rambut kuping. Sing nomor 3, yausilu as-sahiha minal udwi. Anggota-anggota sing sehat sing boten diperban kuwi wajib dibasuh kaya wudu biasa. Anggota sing sehat itu wajib dibasuh kaya wudu biasa, sing boten perbanan. Sing nomor 1 yang sahu bil ma'i ala satri ala dirajul gimana? Nek sing anggota sing sehat sing boten diperban itu wudu yang silu dibasuh kaya wudu biasa. Lah sing perbanan sing luka sing diperban kuwi perbane kudu diusap. Diusap niku piye? Bedane diwasuh karo diusap. Nek diwasuh niku banyune mili. Nek diusap niku mboten kudu mili. Tangane jenengan telesi ngene terus jenengan usapne ning gone perbane. Iki wajib. Ngusap
samping diganti tayamum wajib ngusap perbane. Nomor gangsal yukmilu ma baqiya minal wudu. Misale kok ning tangan sing ditayamumi bar ngono tangan rambut sikil kudu disempurnakne wasuane. Mboten cukup kaya kok wudune diterusne sampai gangsal iku tata cara wudune tiyang sing gadah perban utawa sahibul jadi. Terus ngeten. Al-hukmu idza arada ayu sholliya fardhan akhar wa huwa ala tuhrin min qabl. Terus misalnya enten pertanyaan, niki fikih niku total. Mergo kita dereng bakas tayamum. Kula paringi keterangan sedikit. Tiyang nek salat wudune mboten nganggo banyu. Tiyang nek salat tayamum niku sak tayamum niku kanggo salat fardhu siji. Senajan urung batal, misalnya maghrib iki tayamum. Senajan urung batal, lisak ya wajib tayamum nek. Beda karo wudu. Nek wudu niki maghrib dereng batal. Wong misak wis ora usah wudu nek, mergo jek suci nek nganggo wudu. Tapi nek nganggo tayamum iku modele sekali kakek nek salat fardhu. Sekali pakai maghrib tayamum, isak kok ya tayamum. Lah niki enten pertanyaan. Iki lah wudu biasa. Mergo enek lukane perbanan akhire wong tayamum. Misale maghrib niku wau piyambake wudu, mergo enek jabire enek perbane piyambake ya tayamum. Lah mengke nek ngisak niki napa nggih wudune karo tayamum mau napa namung tayamum tok tanpa wudu? Apa yo malah rasa tayamum rasa wudu? Jawabanipun alaihi ayyatayammama faqat indan Nawawi. Ini pendapat sing kuat. Jadi tenggene fikih iku nek enek pertentangan pendapat antara Imam Nawawi kali Imam Rafi'i niku dikuatne pendapatipun Imam Nawawi. Dene enek perbedaan pendapat Imam Nawawi kali Imam Rafi'i sing muktamad, sing kuat pendapat Imam Nawawi. Menurut Imam Nawawi, tiyang sing wudu enek perbane nganggo tayamum. Engko ape salat fardhu misale bar maghrib di ape salat isya senajan durung batal. Nek durung batal senajan. Nek durung batal berarti cukup tayamum tok mboten usah wudu. Cukup tayamum mboten usah wudu. Nek dereng batal. Nek pun batal berarti ya kudu wudu plus dengan tayamum. Mulane wong sing duwe perban niku betul paham masalah niki. Nek mboten paham masalah niki, nggih wudune mboten. Mulane ngene pertanyaan. Iku kula bahas wuduin, mungkin adus wudu. Enten pembahasan. Tiyang sing salate nganggo jabirah. Idza afata sadar berarti wa idza kana fi tayammum fa'adhi. Hukmu sholati suatu jabirah min nahiyatil qada fihi tafsilun. Tiyang sing gadah perban kuwi hukum salat sing dilakoni kuwi besok wajib ngijoli neh napa mboten? Bahasa fikih qada napa mboten? Iki salate wis wudu, wis tayamum terus salat. Besok nek perbane wis laras dicopot, iso wudu sempurna. Salat sing ditinggalne mungkin perbane niku seminggu. Salat sing dilakoni seminggu iku nek wis laras, kuwi diijoli ora? Dikodhok napa mboten? Niku enten pembahasan. Jawabanipun ngeten. Idza kana satiru ay al-jabiratu fi udwin min aqdha'it tayammum al-wajhu awil yadaini yajibu alaihi al-qadha'u mutlaqan. Kok misale perbane iki manggon ning panggonan sing dibasuh nalikane tayamum. Perbane iki manggon ning panggonan aqdha'it tayamum. Aqdha'it tayamum niku teng awak kula jenengan niku kalih. Wajah kalih tangan. Jadi tiang tayamum niku sing dibasuh lebu iku namung wajah kalih
Lah kok perbane niku manggon ning gone wajah utawa ning tangan. Padahal wis wudu ya tayamum. Niku nek wis perbane waras dicopot. Niku pripun hukum salat seminggu sing dilakoni mergo perbanan mau? Kuwi jawabanipun wajib dikodhok mutlak. Salate wajib dikodhok, seminggu sing ditinggale wajib dilakoni. Kuwi nek perbane manggen ning kene aqdha'it tayamum. Anggota badan sing digasuh nalikane tayamum, wajah lan tangan. Lho nek wong perbanan ning tangane kok wudu terus tayamum tau besok nek pun sehat dibuka perbane iso wudu normal. Salat sing dilakoni nalikane perbanan wajib dikodhok. Salat sing dilakoni nalikane perban wajib dikodhok. Niku jenenge mutlak. Mutlakon niku ngeten. Pas ndekek kawitan duwe wudu napa boten? Duwe wudu napa boten? Pas ndekek perban kawitan. Niku tetep wajib dikodhok. Niku nek perbane manggon ning gone wajah utawa tangan. Nomor kalih. Wa idza kana fi ghairi a'dha'it tayammum fanamdur. Nek perbane niku manggon ning gone anggota badan yang tidak termasuk anggota yang dibasuh ketika tayamum. Berarti perbane mboten manggon ning wajah, perbane mboten manggon ning gone tangan. Mungkin perbane manggon ning sikil. Kemungkinane ning sikil, nek ning sirah niku ya ora mungkin. Sirah diperban kene iso basuh liyane. Berarti cara wudu manggone ning sikil. Sikil iku nek tayamum kan mboten dibasuh. Lah niku hukume pripun salate nalikane perbanan, nalikane wis waras dicopot perban ngijoli ora? Kaya dene nalikane ning wajah utawa ning tangan kan wajib ngijoli. Jawabanipun ditingali. Jawabanipun ditingali. Hukume enten kasus-kasus. Sing pertama, idza kana as-satiru bi qadri jurhi fayajibu ayyarsila jami'as sahih wa yatayammam 'anil jarih wa yamsahu 'ala as-satiri bit turab wa yakunul mas'u nadban bit turab la wajhan wa la qadara 'alaihi mutlaqan. Pertama, nek satir tutup perban sing manggon teng sikil, bahasane mboten teng wajah malih niki, mboten teng ngene tangan. Bahasane di luar tangan lan di luar wajah. Berarti teng sikil bisa. Niku pripun? Menawi kok satire niku namung nutupi sing luka tok. Mboten mengambil sing sehat. Jadi pas nutup sing luka tok. Mergo kadang wong merban niku sing ora luka dereng niku diperban. Iki misale kasus pertama. Perbane namung nang luka tok mboten njupuk anggota sing sehat. Berarti dipres. Perbane niku dipres. Piyambake kudu terus tayamum dan nek ngeten iki sing penting nak piyambake niku wau wis wudu wis tayamum pun mboten kodhok. Tapi sing nomor kalih idza akhadha satir min as-sahih qadrun fi tafsir. Nalikane tutup utawa perban niku wau nutupi nanging piyambake perbane niku ya nutupi anggota sing sehat. Sok-sok sing akeh misale lukane rong mili tapi perbane niku luwih gedhe timbang lukane. Berarti niku perban njupuk anggota sing sehat. Dan nek perbane njupuk anggota sing sehat iku hukume enten kalih ditingali. Niku ngoten. Pertama, idza akhadha sahih qadrul istimsak wa wada'al baraf ala jabal qadok kadzalik. Pertama, nek perban sing nutupi luka piyambake nutupi sing sehat tapi nutupi sehat mau qadrul istimsak namun supaya perban iki kuat.
Jadi nek pas didekek nggon lukane tok perban iki gampang copot. Akhirnya dhek kudu wajib nutupi sing sehat supaya nutupi niku kuat. Lan jukuk sing sehat itu secukupnya, tidak berlebihan. Jukuk nutup sing sehat itu secukupnya, tidak berlebihan. Nomor 1, jukuk sing sehat tidak berlebihan. Nomor 2, ketika ndelek perban iki wonge duwe wudu. Wonge duwe wudu. Itu aku kasusnya nek wonge ra duwe wudu. Lukane ning sikil. Lukane ning sikil, perbane jukuk anggota sing sehat secukupe kanggo supaya kelek. Terus wong niku keadaane pas dekek perban duwe wudu. Pas duwe wudu kecelakaan kurang batal, terus diperban, lah sing sehat jukuk secukupnya. Nek ngeten iki piyambake besok mboten qadha salat. Salate mboten qadha. Mergo manggone mboten akdoke tayamum. Tayamum iso sempurna to. Nek manggone ning sikil. Mboten qadha. Menawi nomor kali tafsiran nomor kali. Kok nutupi perbane ini nutupi sing sehat tapi nek jukuk berlebihan. Jane misalnya sak senti cukup diin jukuke 3 senti. 2 senti cukup jeluke 3 senti. Butuh 3 senti diin jukuke 5 senti misalnya. Lebih dari kebutuhan. Lah nek ngeten iki kudu qadha. Kudu qadha. Utawa jukupe niku jukuke mboten berlebihan. Tapi nalikane dhewe perban keadaane mboten diwudu. Keadaannya orang suci. Pas perban, pas luka rambe wudu, terus dikei perban, dan perbannya ini kalau didekek jane jukuk sing sehat secukupnya. Tapi piyambake pas dele mboten di wudu, nek ngenten iki besok iki wajib qadha. Nah niku fikih. Rinciane mboten niku. Nah niku kadang nek mboten kula dengan pelajari, butuhe perbanan diperban, salat yo salat wis ora mikir iki kok qadha apa ora wis salat ya wis ya. Mulane kudu ditangkep. Nek gadah perban, mulane nek nek takok tangan kula perbanan pripun salat kula. Ngeten. Misale tangan kasus ana wong takok. Nek perbane jenengan teng tangan, jenengan wudu nggih, basuh wajah. Bar wajah jenengan boleh tayamum dhisik utawa basuh tangan dhisik lagi tayamum, utawa tayamum lagi basuh tangan. Bar tayamum basuh tangan tersambat sirah terus kuping sikil salat. Aku nek wis panas perbane dicukuk, salat sing jenengan lakoni pas nalikane perbanan wajib dikodhok kabeh. Mergo napa? Lukane perbane ning gone anggota tayang. Perbane lukane ning anggota tayang. Nek wong takok, "Lah misale perban kula niki teng sikil, pripun salat kula?" Kasusé teng sikil. Nek teng sikil ditingali. Jenengan biyen pas dele perbane diwudu napa mboten? Gadah kula wudu. Lah terus perbane niku njupuk anggota sing sehat berlebihan apa secukupnya. Oh nek makan sampean wudu, wajah dibasuh, tangan dibasuh, kuping terus waya sikil dengan tayamum terus wudu. Besok mboten usah qadha. Tapi jenengan pas dele perban mau dia wudu napa to? Mboten bar sawah. Ora jenengan pas dele perbane mboten dia wudu, wis sampean wudu tayamum, besok nek wis sehat sampean wudu ganteni kodok sholat. Ukuran deleh perban kudu ndek wudu kuwi dadi ukuran patokan nalikane perbane mboten teng anggota tayamum iki dadi kodok ora. Dadi intine ngene. Pertama, nek perbane manggol ning wajah karo tangan mutlak mboten enten rincian, wajib baleni salate niku wis. Nek perbane manggol ning gone sikil wudu nggih. Iku berarti ya wudu tayamum. Lah qadha apa ora? Didelok pertama. Nek deleh anggapan deleh perban nggih wudu napa mboten? Nek nggih wudu, pertanyaan kedua. Njupuk anggota sing sehat. Anggota sing sehat kanggo nutup lukane. Iki secukupnya apa berlebihan? Secukupnya. Oh nek ngeten jenengan mboten qadha. Mboten qadha. Tapi nek deleh perban dalam keadaan mboten gadah wudu. Mboten gadah wudu. Terus perbane niku wau berlebihan. Mboten gadah wudu mawon nggih. Jukuke senajan mboten berlebihan wajib qadha. Utawa jukuk sok apa napa jenenge perbane berlebihan. Senajan dhewe niku keadaane duwe wudu tetep wajib qadha. Mergo nek jukuk sing sehat berlebihan. Nah niku ngoten. Iki
paham mboten ibu-ibu kira-kira? Paham mboten Bu? Mboten. Paham ya? Lho niki sering terjadi lho. Niki wajib kula jenengan paham. Utamane biasa macul sikile kepacul pas jempolan terus diperban. Niku pripun salate, pripun wudune niku kudu dikaji. Nek biasane nganggo solasi napa niku jeneng solasi apa solasi? Oh. Wong biasane sing tuku niku sing tancoplas. Jadi nek tancoplas niku lah berlebihan. Nek pengen nek yo diketok secukupe pokoke gelem kelan kadang ora diubel-ubel sampai jempolane niku tancoplasé telu. Lah nek ngoten niku sampean yo wudu biasa nek sikil berarti koyo tayamum. Besok nek wis tancoplas ceplok salat sing dilakoni iki wajib dikodhok. Wajib dibaleni salat. Mergo mboten sempurna. Tapi wudune tetap dikodhokkan selama mampu wudu yo kudu mboten kenek. Alah padha-padhae rasa angel-angel sepenting aku salat wong besok tak ijoni. Mboten kenek ngoten. Mboten kenek. Iku bahasan sofibul jadi. Niki bahasan jelimet kadang kathah tiyang sing mboten paham senajan kadang ngaji bolak-balik cek bulet ae. Bahasan sofibul jadi. Mergo rincian sing kula jelasin kadang bingung. Tapi aslinya rumusnya penak. Rumus pertama kula baleni nek wong sing diperban salate baleni mboten. Pertama nek perbane manggon ning wajah karo tangan wajib baleni, wajib kodhok. Nek perbane ning gone sikil, nah niku didelok. Nek sak cukup perbane mboten kodhok. Utawa njupuk perbane njupuk anggota sing sokeh secukupe terus ndeleke dalam keadaan duwe suci mboten kodhok. Tapi nek kapan kok njupuk sing sokeh ki akeh senajan dhewe dalam keadaan suci tetep wajib kodhok. Utawa njupuke napa jenenge secukupe sing sehat tapi ndekake mboten keadaan suci ya wajib kodhok. Iku rumus iki. Nek kudu kula jenengan kudu paham. Niki perkawis-perkawis sing jarang dibahas, jarang diterangne, kalau kadang kula jenengan mboten nate mireng. Mboten nate mireng. Kula kadang ningali tangane perbane sampe dirijine beg perbane. Kok perbane beg niku pripun wudune, pripun urusan salate, kodhok napa mboten niku kudune ditangkotne. Nek jenengan iki dereng paham, njing saged tangklet pripun prosese ya supaya napa ibadah kula jenengan iki saged sempurna. Niku nek urusane kalih wudu. Saniki nek urusane kalih adus. Adus gadah kados besar. Lukane niku perbane misale ning gone bokong dan ning ndi mergo nek wong adus kan kudu kabeh. Nek adus enak. Mergo adus niku mboten enten kewajiban tertib kaya wudu. Adus niku mboten kok sirahe dhisik, tangane dhisik mboten. Adus niku tingkatan anggota badan padha ae. Kok sikil dhisik kenek kok tangan dhisik. Mula nek gantine saka adus duwe perban, kuwi tayamume penak. Sadurunge adus tayamum, bar ngono adus tujuh. Lah terus niku salate kodhok napa mboten? Ya didelok. Nek ning anggota tayamum wajib kodhok. Ning tangan ning wajah. Nek ning bokong ya didelok. Dekake pertama suci napa mboten suci. Nomor loro njogo anggota sing sehat secukupe mboten secukupe. Mboten kodhok. Nah, anu terus wong ya tak dekake ning gone bokong. Lah dekake dhewe wudu nggih mboten. Ya wajib kok. Lah dekake iki suci duwe suci. Lah njogoke anggota salat berlebihan. Wong ya wajib kok. Lho ngoten. Niku urusane jadi. Niki fardhu ain kadang kula jenengan. Jadi mboten namung wudu tok. Wudu lek nek wong sehat normal, nek wong sing luka niku kula jenengan kudu paham.
wajib dicopot tuh boten kena kalau jenengan bahasane sahibul jabirah boten. Kan kaya perban, ya kaya perban tapi kan kena dicopot boten pengaruh. Kok bar wudu templek ngene. Tapi serak klet tuh nek. Ya boten kena kalau jenengan wudu dalam keadaan nganggo koyo niku boten kena. Lah wajib dicopot. Nek jabirah niku boten wajib dicopot kan mergo bahaya. Nek boten bahaya ya wajib dicopot. Delok lukane nemen apa boten, lukane ra nemen ya kudu dicopot. Nek nemen gak oleh dicopot mergo ndadekne suwe sehat ya, berarti wudu dengan metode sahibul jabir. Makaten kajian ing dalu punika setunggal bab mawon mugi-mugi enten manfaatipun. Utawa menawi jenengan badhe taklet monggo enten mangga. Masalah niki intinipun menawi kok tasik ragu dereng paham niki kasuistik, kasus sing ngeten sering terjadi, cuma kadang boten paham teori wudu sahibul jabir. Boten paham saged dengan tangkep. Anu Pak, menawi Monggo Pak. Anu. Itu terkait kali ngobrol itu. Nggih. Jadi sesuai waktu yang ditinggalkan itu, terus penghitungan itu. Nggih. Terima kasih. Jadi pertanyaan pun qadha niku apakah harus pada sesuatu yang ditinggalkan. Jadi dalam bahasa sholat itu enten ada, enten qadha. Nek sholat niku ada, niku harus dilakukan pada waktunya, niku ada. Maghrib ya waktu maghrib niku jenenge adaan. Ngisa ada. Tapi nek qadha itu ngijoli sholat sing wis kelima. Sing cara ngono tidak sah secara syariat kudu diqadha. Dan nek qadha itu tidak terbatas waktu. Jadi misalnya dengan qadha isya waktu jam 6, jam 7, jam 8 esuk ya boten apa. Cuma temen pun apa di makro takrimkan di waktu-waktu makro sing penting boten bar ngasar utawa bar subuh nek niku diincer. Disengaja lho nggih, diincer. Tapi nek boten ditahari, boten diincer ya boten apa. Jadi bahasane qadha waktune pripun bebas. Tidak terkait dengan waktu. Yang terkait dengan waktu kita akan mau buta mulai sholat ada. Nanti lah ini. Oh nomor kali ini bagaimana? Jadi maksudnya ngomongin isak, ganti waktu isak itu apa? Nggih boten bebas. Nggih bebas terbatas. Misalnya jenengan di pondok seminggu, dilakoni sadurunge jam 7 sampai jam 12 kan yang ngatasi. Lah piye apa kudu subuh-subuh ping 7 dhuwur-dhuwur oleh. Tapi afdole tertib. Misalnya piye? Hitung dhuwur, misalnya hitung dino nggih. Dhuwur, asar, maghrib, isya, subuh sedina. Dhuwur, asar, sedina. Utawa misalnya 7, subuhe 7, langsung subuh saya 7. Dhuwure langsung 7. Ngoten nggih saged. Cuma sunah pun tertib. Menawi anu perban kan wonten perban kang tembus air. Nggih. Tetep nggih anu. Nek perbane tembus air mboten. Tetep asal nggih. Nggih, mergo luka sing jero kan wis kena. Lah cuma masalah dokter kadang muni iki lukamu ora kena ora oleh kena banyu. Kok nek kena banyu sembuhe kesuwen. Lah akhirnya kan fikih ngekeki solusi. Piye ora usah dibasuh cukup diusap diganti. Kan urusane perban niku kan urusane boleh kena air atau tidak. Lah sing boleh kena air ya penak mawon. Dan ini masalah sing mboten kena air, mengko nek kena air kadang suwi terus dadi bekas sing dadi ireng misalnya. Lah niku kan jenenge vaksin niku elek. Dadi kulite malah ireng mergo napa mboten kompenan. Lah itu kan berarti udzur secara syariat, maka boleh diganti air. Pergi. Enten malih mana yang bercekat mengatakan membantu suwun mungkin-mungkin sekadang menapa saged nambah ilmu kula jenengan kula benjing enten sing tiyang perbanan napa nggih jenengan pelajari jenengan butuhne kaifiah salatipun. Jadi boten kados tiyang umum sing biasa boten enten perdane mergo urusane kaafsah. Masalah tayamum pripun benjing malam Sabtu kita kaji tentang kaifiah tayamum sing sempurna. Mekaten ngapunten